Pati Dugamana Pak Dindorawati dawuh karo kakang-kakangku Pak Nyilik Secaki kowe ngoyak menyang endi dununge Bagong. Rumangsaku bareng entuk dawuh kok sajake kaya dumeh nang ngarepe Ratu Gustine Mak Cilik Garbaruji kok ya langsung tumandang karya. Kok ora gagas Bagong kuwi sapa? Terus Bagong kuwi apa? Kok do arep mentala karo Bagong ki nek aku melu mentala kekuatane Bagong ki sepira? Kae ming Panakawan, kae ming Batur. Nek nganti dikeroyok karo kakangku loro, karo Mak Cilik Garbaruji, Bagong cilik loro, gedhe aku sing kelangan. Ya, ora bakal negake kowe rung tekan ketemu Bagong, aku wis ketemu karo Bagong. Kang, nuwun sewu lho Kang, nek aku kepeksa ngrewangi karo Bagong mergo saka pandulu batinku kok Bagong ora salah. Ning Kanjeng Wandarawati sing sajake lara ati karo Panakawan Bagong. Kae arep mangsuli pangendikaning Sundarawati ning sinuwun Kresna ki pancen piyayi digdaya tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Pinter Anjana Langit ora bakal menang nek karo sinuwun Kresna wis. Iki nek nang Petruk kelakon dadi duel. Agandeng aku ming dhewe dedeg piyatek ya ming semene gek tanganku cupet arep wani ya ora ndekaden jayan. Ora wani kok rumangsaku kok Semar kok ming dadi nggoe cecenan ki lahir batinku ora trima tenan. Ya, mulih nang Karangka jempel tak kandhake bapak. Nang nganti bapak muring nang Ngamarta, oh wis ora ana wong sak Ngamarta sing bakal iso nrenggalangi kridane bapak. Wis teka siji. Dara Wresni Wiriwira Setyaki. Dara Setyaki. Kok le tindak banter banget, Den? Goleki kowe. Hah? Goleki kowe. Goleki kula? Iya. Kuwi gatose? Bagong. Nun. Aku didhawuhi Kanjeng Koko Prabu. Nggih. Kersane kowe dina iki kon bali ning negara Ngamarta. Koko Prabu Kresna. kula kan bali teng Ngamarta. Iya. Nek kula mboten purun, Kowe tak peksa. nek kula tetep mboten purun, Tak pecah siramu. Juh, modar iki aku. Wah, ngrekoso iki. Gelem apa ora? Ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Gelem apa ora? Nek ngaten nggih, Den. Niku lajeng bali. Kula ajeng lapor karo bapak, wong kula mung dikongkon bapak. Nek perkara Sinuwun Darawati niku duka, perkara Sinuwun Kresna niku nesu terus utusan sampeyan Secaki Bagong kon bali nang Ngamarta. Kula krasa teng Ngamarta mengke kula mung dadi pesakitan, kula mung wah wis pokoke emang kula nang teng Ngamarta, yakin kula tak wangsal mawon. Kowe ora kena bali. Kowe ora kena lapor perkara iki karo bapakmu. Nah niki perkarane bapak. Ning kowe sing dikongkon karo Semar. Nggih, pancen bener. Kula tak bali nggih. Wah. Ayo ning Ngamarta. Wah, wis. Niki nek kula ngayal, Kowe tak pecah siramu. walah wis. Mak senut ngono ya. Ming lagi dirasani pecah sirahe wis. Mbun-mbun aku kaya bolong-bolongo. Gelem ora? Nyun ngapunten boten purun.
Gelem apa ora? Nggih ampun nyentak ngoten niku Den, sampean kelingan to kula niki Bagong tau ngomong karo sampean. Elek-elek kula niki tau ngerti cilikan sampean, kula tau ngudang sampean, kula tau gendong sampean. Nek sampean mentolo kalih kula, mbok sampean niku rasa nganggo tangan mang pandeng wae nyawa kula oncat suwe-suwe. Ampun. Gelem rono apa ora? Mo. Gelem rono apa ora gelem tak pecah siramu. Walah mengke kapan-kapan tak pecahe dhewe. Ning ampun dipecah to, Den. Kula niki wong ora ngerti napa-napa men saderma diutus Pak. Alah. Sak tonyonan we moncrot e. Wah, wis cilaka walah alamar kok dadi kahananku kaya ngene. Rekane tok kongkon ngetokke nek aku ki anakmu sing setya bekti karo kowe kok. Malah neng parandi tonyo diajar wong mar. Aku tak mulih wae Pak, kelakon ora terserah kowe nek ora ngene iki. Mati tenan iki. Yakin wis modar iki mbok sumpah. Rono ketemu preman, rene ketemu gento wis. Ngopo kok nangis, Gong? Nangis. Dipolo. Lho. Kok bathukmu metu getihe? Nggih. Sapa sing ngajar kowe? Ndara Sencaki. Dikawake kowe. Ditanya apa didilat? Lho, aku ki takon tenan. Kula ya wangsulan tenan. Ora ana metu gedhe kok men didumuk niku ora ana. Mabres. Bagong bani ning amar ta apa ora? Kula niku sampean kudu eling kalih kula dereng rampung dies. Sing mak dies Dram. Iki nek ora bendara wis tak pisui lho iki. Omongane kaya Abah Kirun. Mubeng-mubeng. aku ki takon tenan. Kula niku ya wangsulan tenan. Kowe diajar Mak Sistiaki. Heeh, anu iya, anu nggih. Terus kowe ngopo? Mlayu no. Genah kalah kula. Maju meneh. Maju meneh. Maju piye? Maju, Mak Sistiaki dipethuke. Arep modar, nggih. Men kula modar. Arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora sudi bojomu ayu ning semper. Malah ora tekan ngendi-ngendi ya. Ora tau goleki wong lanang lunga. Kowe maju meneh tak ewangi. Mbok ora clemongan, Mas. Ora celongan piye? Sampeyan niku ajeng ewangi kula. Aku ngerti nek kowe iki ora salah. Nggih wong kula men njaluk pusaka 3. Arep dienggo Dingge bapak kula dadani negara Ngamarta. lah kaya ngono kok disalahke iki nek ora wong sing ora kepengin utawa wis kebacut pirang ora kelakon to. Lah nggih. Terus Kowe tak ewangi. carane Kowe maju meneh. Aku manjing ning awakmu. tengokku lho. Heeh. Mlebu iki. Heeh. Tenane. Iya. Enggak, medal putih. Ya kira metu cangkem ya. Ora metu kono. Niki napa? Ciut ning elastis. Gede mlebu cilik mlebu niki. Ora sudi jenesi ora. Ha putih mlebu metu putih. Kowe tak jaluk ngamet tambegan. Engko aku mlebu ning awakmu. Kula ngamet tabekan. Leh ku mlebu srana panglemunan, Oh siap. kebatinan. Oke. Yuk. Gile. Merem. Kok matane sih melek? Waduh. Telapukane ciut ya, Mas.
Aku ki nek merem ki mung separo. Oh, ayo ora ngerti kok. Wis wis. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya wingasepi sumemben langing abu Kong wis lho dan apa sampeyan pundi ning awakmu kok lho ora brenjol aku ki nganggo alusan dadi ora bakal brenjol wis sumbara wah iki dadi lakon tenan bengi iki Amo Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha sencaki niki kula nek dinawana-wana ora apa-apa ora apa-apa tibani pedang ora mempan tibani gotong wesi kuning ora apa-apa wis terus kula iso mabur iso ambles bumi iso carane ngapa tambekan awakmu tibano ning bumi ora bablas ning jero bumi anggere ngapusi tak plotot lho sampean ora tenan lho iki iya coba sik arek glelek iki dites dhisik wah asem iki piye nyata ora nyenengke nang jero bumi peteng tok ora ana dalane mung lesep-lesep aduh wah bajigur sapi teng to dul ya wong jenes ki ketemune nggon jenes ngrasa wis ya titenono saiki gleleng aku nek mabur sikil jejak ping 3 engko mabur ping 3 nek ping 2 ora mabur pokoke ping 3 iya wah cencaki kalau ketok saka kene oh bareng antume wong tuku rokok cencaki leleng kowe wah disambut masyarakat sik ana ndi Kong golek kolah golek pemandangan wah tenan ora rambutnya jan oh bajigur lanang to asem tiwas tak mate bareng mewu kok dodol telo medun ngene iki sapa sing arep menang karo aku ayo sencaki tak tunggu nang kene kowe sen nek ngeyel wis dijotosi metu gedhe nggon sirah ora bali malah menteleng mripate senjaki to wis sajae mentas peguru anyar aku saiki ora wedi lho kowe yo jotoso gawanan godho wesi kuning keprono sirahku iki iso gawe tato awakku aku meguru karo kowe apa kira-kira wani nampani godho wesi kuning pecah sirahmu sirna mergo layu sirna gang sire kena ora mungkin sendaki pati uripe menungsa ki ora gumantung karo godho wesi kuning ning gumantung karo sing gawe jagat Gusti sing Maha Nasa kuwi sing nyekel saklare wong sak donya nek arep mateni Bagong iki pateni sakale klik modal ning ora saka sencaki aja gleleng kowe bengi iki godho wesi kuning takluk di tangan Bagong
penyakit. Ayo cobanan. Arep jajal aku. Cobanan. Deloken. Deloken katedrane Bagong. Sawangen. Mripate iki ngematke kene. Kono bos. Deloken iki lho kekuatane Bagong iki deloken. Wis tak weruh Bagong iso ngene iki, ha? Wis iso ngene iki, Bang. Iso ngene iki, Bang, kowe. Hah? Sendaki. Iki lho. Lho, kari sirah. Sirahe dindeleke apa? Heeh. Sirahe dindeleke. Agenah mendrep lho sawangen. Bagong mentos meguru anyar ngatasi wong derajate Bagong kok ambes bumi. Gurune sapa? Sabar paman Gir, nyemelangi Gir, nyemelangi. Bagong mentas meguru anyar kula dawuh supaya mlempak teng Amarta piyambakipun boten purun malah ngetokaken jaya kawijayan. Bagong nggih menapa? Ayo Sencaki aja mlayu kowe. Ngerti ya, Gir? Ulun Bathara Brama. Wong edan. Medun. Gleleng saiki. Sing iso mabur ki mung kowe tok apa? Sing iso pesen tiket ki mung kowe tok. Bagong bengi iki lakon, Mas. Aku ora gumun kowe iso mabur. Aku ora gumun kowe katik dayan. Kowe lah. Iki lho delokne lho. Delokne iki. Deloken. Ora wedi. Kowe lah. Ora wedi. Kowe lah edan iki. Wah ngrekoso iki. Aku ora wedi pinadyan nganggo daya kekuatan apa. Ayo mlupuk ning Amarta, bali ning Amarta. Mboten. Ora gelem aku mentolo karo kowe. Ajeng napa? Pancap pundakmu jebol sirahmu. Kowe nopang endamu ngejak pinten dinten taladene. Iki berkaring patimu. Babu. Mati. Hah? Mati. Mati. Ayo tangi yo. Tangi yo. Tangi. Modar. Untir sirahmu. Tugel gulumu. Ayo depan pancen kowe kadidayan tangi yo. Legane atiku. Ayo tangi yo. Ora bakal bisa nglawat. Asem yo akeh semute to nang kene. Wong edan. Musuh kowe sampe bumi ndek lali aku. Mulane kok nut. Wah. Wah, Anggrek bumi tak pecah sirahmu. Iso Anggrek bumi. Iso wae.
Oleh ngedapi-dapi temen cah mleleng kok Mas. Gatotkaca mlayu. Paman Garbaruji mlayu. Tok umuki lek mampes bumi ning Antarja mbok umuki ora bakal aku gumun. Mabur? Ora gumun. Wah, iki sing nang jero meneng turu ketok iki kok. Mabur ora gumun, ambles bumi ora gumun. Ayo, pengen jawab apa? Bali ning Amarta apa ora? Ora. Wani karo Antarja. Sing tak wedene apamu, Jo? Kok muni Jo? Jenengmu sapa? Jo Antarja to? Dundang Jo kok ora gelem? Kon nggak ngontor ngono. Mesinmu apa nek ontor? Penyakit ora. Penyakit kowe sing penyakit ora. Ora minggat kene margane patimu. Panggal tayone. Apa-apa. Gus. Ngandera. Payah iki. Mula kok aku disembur kok kemranyas nang rai. Waduh. Ngopo iki, Kong? Turu sampean. Ya sing gedhe pangapuramu. Mangkel aku. Marai tak jebleske lemah. Pas gun weteng. Padha kula ya pas weteng. Ndara Antarja nyembur. Lah kowe nek nyembur ki ya iso. Wah, ora omong mau-mau ya. Kula nyembur ya iso. Iso. Carane Waton idumu wis mawa iso. tenane. Iya. Mudhar kowe. Wah, ae. Corowe gosong e. Nek ra dites ya rugi ngono nek tiwasi durang apa-ngapa. Ora percaya karo aku idono gendi Kakang Antarja kae. Ora tiba gladaran. Ayo, kene Jawa wis didoni mutar kowe. Mundur mergo kelomoh ketoke. Ora kok perkara lara ki ora. Akeh tenan e. Tak ngono. Mapyoh. Ning rak mundur. Mundure ora muni adoh iki. Langsung klepat lunga genah raop kae mau. Wis semen sing penting menang lah. Tapi ya wis kangelan e karangan. Ya wis ngono kuwi pokoke kowe digdaya nek klebon aku. Ayo. Paling seneng aku. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso, ndara antasena iki pancen digdaya tenan. Ayo, Amur Suramrata, Jayamrata, imbang yen padha-padha. Iki wis tak ngono bolak-balik kok. Ora mumbul-mumbul ya? Den? Kok ora mumbul? Kurang seru sing keliling gejlok lemah. Oh ya. Gitirane. Kitirane nggo napa? Ya sampe sumi. Ngambet-ambekan. Oh bajigur.
Aku kapusan. Kapusan kok seneng. Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Dadine kene ki semangat ngono lho. Metu kok ming meneng wae. Nglegeses wae. Sone anu ki omong. Teko meneh ngono. Dadi aku ki semangat. Ya sing gedhe pangapuramu. Heeh. Wis tae wangi sing do ngoyak karo kowe wis do mundur. Saiki karepmu Kula nu jeng-jeng ngomong karo bapak. omong perkara apa? Ngomong perkara nek Sinundarawati nggondhali tombak Kurawelang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada. Sing kandha sapa? Kula ngoten kok. Tunggulan sawetara, Gong. Jujur. Mula janjane kowe tak kandhani ya. Heeh. Kok Anu nggih. tengok ngisor. Nggih, lali sing gleleng. Wong aku sing marahi gleleng wis nang kene kok isih glelang-gleleng. Kowe tak kandhani mburimu kuwi apa? Apa e? Ora digrayai ditoleh. Apaan ini? Apaan Ora sok nutuki wong tuwa. Kuwalat. Aku iki omonganmu senengane sok nyenyengit. Niki napa e? Kuwi sing dawa kuwi tumbak Karawelang. Wo. Sing niku mingkup Payung Tunggulnaga. kok geometri layang, Kudu layang kuwi pusaka. Jamus Klimasada. Heeh. Ha kok wonten gir becak barang? Gir becak dengkulmu mlocot kuwi aja sembrono lho, kuwi pusaka ampuh lho. Kuwi lho mburine kuwi lho. Gir becak ora ana rantene kuwi. Kuwi senjata cakra. Alah, Yung. Aku do tekan mriki. Do melu karo kowe, Gong. Mergo do ngerti nek kowe iki wong jujur, ngerti nek kowe iki wong sing tulus lahir lan batine. Alhamdulillah. Oh alah Pak, kowe iki kaya menjaluk kaya ngono kok ya kekuatanmu luar biasa. Ing atase pusaka do ngerti karo aten-atene menungsa nggih, Den. Ngamarta niku ampun lho. Iya. Ing atase pusaka niku benda mati kok do ngerti aten-atene menungsa. Sing menungsa benda uripe kadang-kadang sok do ora ngerti aten-atene siji lan sijine nggih, Den. Iya. Terus niki Gawanen none bapakmu ngono. oh nggih, sak cakrane Kabeh kawonen. ngono sing dicakra goleki. Ora sawedi, wis kenggonan pusaka kuwi dadi ampuh. Waduh. Iso mabur neh. Ora. Kok mung ora mobar-mabur. Seneng e. Iya ning wis. Sok kapan-kapan nek selo tenggen kula nggih. Ngewangi opek kambil. Mangane kula dadak ketayalan rekoso sampean manjing kula tak duk. Wah, opeki kabeh. Nggih, mengke nggo bali degan loro. Tekan loro kebroke ndasmu ki apa? Ya ora ngono, Mas, kok juru kasar. Wis gawanen Bali, cakra gawanen Bali. Engko aku tak ngandani dulur-dulurku putra Pandhawa nututi kowe. Aku ngerti karepe karo bapakmu. Oh nggih, serius. Iya. Nggih pun ngoten mawon kula tak wangsul nggih, Den. Iya, sing ati-ati. Nggih. Nyuwun pamit. Niki dicekel mboten napa-napa. Ora, ning nyembah ping 3 mergo kuwi pusaka dadian saka menungsa. Oh nggih. Wah, jan ampuh kabeh. Tangan loro. Yo kepiye iki ra tekan e? Iki lho, iki ra tekan irung. Kowe iki goblok men ya sing kiwa metu kiwa, sing tengen metu tengen. Ngono. Iya. Siji. Loro ping pinten? 3. Telu. Wis. Barang ra iso hitungan e. Kok arep ping 4 ora? Pun ngoten mawon? Tangan tengen. Nggih.
Sing ora kotor nggih. Iya. Kuwi Waduh. kuwi ngopo? Kok tutukke bathuk terus aduh lah. Agene ra apa-apa. Lho. Dene tamake gunung jugruk segara asap kene. Ra apa-apa. Payung tunggu niku. Senjata cakra. Tombak